wabarakatuh. Yang gugup sekali kota beli dengan keli. Amin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura tadhkir wa nafa'a wal intifa' wal ifadata wal istifada wa la tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasuli wa da'ila huda wa dalalata lil khair ibtigha ajila wa mardatihi wa qurbi wa thawabi subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Mukaddimah di makna ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan nyebut asmane Allah. Sifat Allah Ar-Rahman zat kang paling welas asih ing dalem donya lan akhirat. Sifat Allah Ar-Rahim zat kang paling welas asih ing dalem akhirat bloko. Semua dalam bidang kebaikan pasti dimulai dengan bismillah. Sami ugi tafaulan bi Fatihatil Kitab. Al-Qur'an juga diawali dengan Bismillah. Segala sesuatu yang baik kok tidak bisa awali dengan bismillah wa huwa aktaf, terputus barokahnya. Meskipun ada barokahnya tapi terhenti, terputus sedikit. Seandainya orang nggak baca bismillah ada barokahnya misalnya tetap, karena itu suatu kebaikan tetap ada barokahnya. Tapi di situ barokah aktaf, terputus. Tapi nak bismillah karena semua wis diajarkan oleh Rasul, dan itu juga Al-Quran merupakan mukjizat Rasulnya. Jadi semua mukjizat itu hilang ketika meninggalnya orang yang diberi mukjizat, kecuali mukjizatnya Kanjeng Rasul yang berupa Al-Quran. Ini sampai akhir zaman mengurangi mukjizat, kan bahkan sering ditemukan segala sesuatu diambil dari Al-Quran. Nah itu kan mukjizat. Ini sampai besok akhir zaman kalau dikaji pasti banyak menemukan mukjizat-mukjizat, menemukan keistimewaan. Ini karena sampai akhir zaman ini mukjizat Rasul tidak akan hilang. Berbeda dengan mukjizat-mukjizat selainnya. Ketika meninggalin Nabi, ya wes selesai. Mukjizat belah bulan, ya lah. Saya sih ono sing iso belah bulan. Ora ono ya. Tapi Al-Quran, nah ini merupakan, makanya Syekh Nawawi ini juga memulai awal kitab yaitu dengan bismillah. Jadi, beliau bukan hanya ahli hadis tapi ahli fikih juga. Nawawi ini ahli fikih, makanya ketika belajar dia berangkat belajar, Syekh Nawawi itu selalu di dalam perjalanannya selalu bersedekah. Jadi kalau berangkat belajar menemui guru ini pasti melakukan sedekah supaya apa?
dia meminta terhadap Allah antara saudara itu supaya ditutupi dari aib gurunya. Jangan sampai mendengar dari cerita orang lain tentang aib gurunya, itu supaya tertutupi ya. Karena begitu besarnya adab. Nah, sekarang adab ini semakin hilang kecuali di pesantren. Apa meneng neng saiki di umum wis ora umum ya sekolah wis ora itu tatap muka. Adab neng dia serana. Ini semakin hilang kecuali adanya adab di pesantren. Padahal dosa yang termasuk terbesar adalah terhadap orang tua kan termasuk dosa besar. Dosa terhadap guru ini lebih besar lagi. Jadi adab, seandainya ulama dari sisi kulon sampai wetan ini membersihkan, nggak akan bisa bersih. Dosa terhadap orang tua bisa dihilangkan dengan taubatnya, tapi dosa terhadap guru nggak bisa dihilangkan dengan taubat, kecuali dengan ridhonya guru itu sendiri. Alhamdulillah kabehane puji kulillahi kagungane Allah Subhanahu wa taala. Sifate Allah Rabbil alamin kang mengirani wong alam kabeh. Al alamin ini berarti bukan tapi isim jamak. Jadi wis ditentukan terhadap al alamin yang mempunyai akal. Berarti makhluk manusia, jin, malaikat. Rabbil alamin. Jadi segala puji ini semua kagungannya Allah. Tentang semua segalanya, kita melihat keistimewaan, kita melihat kebagusan, kita melihat keindahan, semua ini kembali terhadap Allah. Lillahi ta'ala, nggak ada lain. Jangan sampai nggak kembali ke situ. Jadi ada nilai. Alhamdulillah, lihat apa? Alhamdulillah. Nah, ini pun sama di Fatihatul Kitab. Bahkan doanya orang mukmin di surga besok Alhamdulillah. Qayyumis samawati kang jumenengi pira-pira langit. Wal aradina lan pira-pira bumi. Mudabbiril khalaiki kang ngatur pira-pira makhluk ajma'ina halis kabehane. Semua sudah dalam aturan. Jadi semua yang kita perbuat, semua yang ada, semua segalanya ini semua sudah mudabbiril khalaik dalam aturannya Allah. Nek kita iso pasrah yo malah bagus. Tapi nek ora iso yo kita sesuai dengan posisi makhluk. Jadi semua sudah ada pada aturan Allah. Cuma sifatnya manusia memang al-ajal. Dengan Al-Qur'an kulikal insan minal ajal gitu ya. Jadi menungso itu sifatnya yo kesusu memang. Karpe kudu sifatnya kesusu, dang kudu duwe, karpe iki kudu ana, padahal sing ditakdirke Allah semua sudah digariskan pada mudabbiril. Jadi wis ana aturane sing diatur oleh Allah. Ya ba'isar rasul, ba'isir rasuli kang ngutus pira-pira utusan. Ba'isir rusuli kang utus pira-pira utusan, sholawatihi utai pira-pira sholawat takdime Allah. Wasalamihi lan keselamatan Allah iku alaihim muga tetep ing atase rusul. Oleh ngutus mau ilal mukallifina maring pira-pira wong mukallaf. Ilal mukallifina maring pira-pira wong mukallaf li hidayatihim krana nuduhake
mukallifin li hidayati nuduhake mukallifin wa bayani syara'i dini lan mertelaake pira-pira agama bidala ini kelawan pira-pira dalil al-qat'iyyati kang bangsa mesti bidala ini kelawan pira-pira dalil al-qat'iyyati kang bangsa mesti wa wadihatil barahini lan pira-pira pertelane pira-pira dalil lan pira-pira pertelane pira-pira dalil pertondo. Semua dalam ilmu-ilmu ini pasti ada dalilnya, ada imamnya, ada rujukannya, kecuali yang Allah berikan terhadap para peputusan. Ini merupakan bukan melakukan dari dalail-dalail, tapi itu merupakan wahyu yang disampaikan oleh para rasul melalui malaikat Jibril. Itu dengan dalil-dalil yang telah pasti, yaitu dalil qat'i, yaitu dalil yang ada dalam Al-Quran. Jadi harus diputus ke dalam Al-Quran, ataupun dalil-dalil dengan tanda-tanda, dengan ijtihad, dengan ijma'. Nah ini merupakan Ahmaduhu muji sapa ingsun ing Allah, muji mau ala jami'aini amihi ing atase pira-pira nikmate Allah, dan juga musannaf memuji terhadap Allah terhadap nikmat-nikmatnya Allah. Nikmat Allah gak ada yang kecil. Yang kecil itu kita bayangnya ya ora. Wah, nikmatnya cilik, orang nikmat cilik, semua nikmat yang Allah berikan pasti besar aku. Latak suha, kita nggak akan bisa menghitungnya. Kaya dewe kayane orang rosok kayak nikmatin duwe ono banyu neng mripat iki ora kita rasakannya lah. Itu padahal nikmat yang besar, coba nggak ada. Kita melek merem insya Allah luka. Karena nggak ada pelicine. Ini nikmat sing koyone kecil padahal nggak kita perhatikan itu besar sekali. Nilainya nggak ada hitungannya. Coba nih melalui kedokteran, melalui operasi, melalui secara organik. Kok iso metu keluar air, kok metu keluar cairan yang kono dari mana? Ini kita nggak pernah merasakan nikmat. Bahkan kopok sing pahit, itu ada kenikmatan. Apa ya kok kopok telinga no semang ono pahit-pahit ini. Itu adalah merupakan kenikmatan dari Allah yang diberikan terhadap kita, dan kita tidak pernah merasakan. Bahkan koyone sing diberikan kenikmatan duit pakai yo oleh duit karo wis pengen bojo ya oleh bojo kuwi kenikmatan. Sing ora oleh bojo kan susah kaya nek wis ora nikmati beras kan. Padahal kenikmatan Allah ini enggak ada yang kecil, besar. Cuma hanya kita saja yang lalai. Inilah manusia. Kita saja yang enggak merasakan. Kalau kita rasakan, Masya Allah besarnya, nggak umum. Itu semua kita dapat dengan cuma-cuma, nggak kita minta. Itu ya Allah, kalau sering dialog setiap hari, buahkan sholat mumi, buahkan di kok orang ketok-ketok. Rumah samu loh. Sing mbok ana nang awakmu ki ora ana sing ora nikmat, kabeh kenikmatan cuma nggak dirasakan. Nah, inilah manusia. Makanya ahmaduhu ala jami ini semua nikmatnya Allah jadi dirasakan oleh musannaf ini. Wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah
Suwun al-mazida ing tambahan. Tambahan min fadlihi saking pira-pira keutamaane Allah. Wa karomihi lan lomane Allah, to mulyane Allah, mesti loman. Jadi bagaimanapun setelah kita merasakan banyak nikmat Allah yang diberikan, kita memuji terhadap Allah. Alhamdulillah, kita bisa merasakan alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi di sini pujian kok ini. Jadi omongnya pujian. Setelah itu tetap Kiai Musana juga meminta tambahnya, tidak lupa. Karena tidak meminta terhadap Allah itu merupakan kesombongan. Tetap meminta tambahnya keutamaan, meminta tambahnya lomane Allah. Padahal semua adalah kalau kita hitung dosa-dosa kita begitu besar, begitu banyak ya. Tapi maghfirah Allah lebih luas. Makanya kita disuruh meminta. Kita harus disuruh, makanya kita semua sebenarnya pujian di sini. Alhamdulillah, alhamdulillah setiap hari. Cuma kita nggak merasakan. Ngerasanya ya nek pas ngaji, nek pas ngerasa ini baru kita ngerasa ya Allah, ya aku bisa ngomong, aku bisa mencium, bisa iki ngerasa lah weh. Tapi nas bubar kayaknya ya wes pikirannya wes kebutuhan toh. Alah esuk iki arep prige ana apa mlaku nang ndi. Ini kebutuhan toh sing ono yang dihadapkan. Ya itulah kesibukan, sehingga nafsu inilah yang perlu kita belajari terus. Wa asyhadu lan nekseni sapa ingsun an ing temen satune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illallah angin Gusti Allah. Al-wahidu kang siji, al-qahharu kang akeh nyerengi, al-karimu kang mulya, al-ghafaru kang akeh pengapurane. Dan tidak luput kita juga selalu bersyahadat, karena ini merupakan kunci dari semua ibadah, mulai dari kita harus iman, harus percaya, harus yakin, harus tikad kita ini benar-benar harus merasa sampai hati, bukan hanya di lidah toh, bahwa tidak ada selain Tuhan yang kita sembah kecuali Allah. Al-Wahidu Al-Qahharu, zat yang satu, tidak ada yang lain, yang mulia. Al-Ghafaru sing akeh pengapurane. Jadi dosane kita sebesar apapun, pengapurane Allah lebih besar. Ane Al-Ghafar dan Al-Qahhar sing nyereng, maksudnya memberikan kita pedoman-pedoman, memberikan kita napa niku ajaran-ajaran, adanya halal, haram, makruh, ini semua. Tapi tidak luput manusia itu dari kesalahan, makanya Al-Ghaffar, zat sing akeh pangapurane. Sebesar apapun dosa, pengapuran Allah lebih besar. Itu kalau tobatnya memang benar-benar tobat dan tidak mau melakukan kembali, merasa bahwa ini yang terakhir dan tidak akan melakukan kembali. Nantinya itu nggak tahu. Yang penting pas waktu tobat kita benar-benar keyakinan kita tidak akan melakukan kesalahan itu kembali. Nah itulah tobat yang diterima oleh Allah. Ini kita disuruh untuk perbanyak membaca istighfar, perbanyak ini supaya merosot besarnya hati kita.
Jadi ngadepi wong angel ini istighfar. Sebenarnya diri kita sendiri kan, bukan orangnya sing angel, memang kita sing angel terhadap Allah kan. Kembalikan terhadap diri kita, nanti pasti akan mudah. Dan hatinya jembar, tapi nek dikembalikan terhadap nafsunya kita yo, jadinya cepatnya, jadinya nafsu marah, malah orang menyelesaikan masalah. Tapi dengan beristighfar, oh yo, salahane nang aku sebenarnya kabeh kan. Jadi jangan sampai menyalahkan terhadap orang lain. Jadi semua ini Allah yang ngatur. Kaya dene ana sing ceritane sinten niku. Orang yang lagi sholat kemudian ada seseorang sing nakal, dudal, lagi sholat, di sujud dijek sirahe. Sujud sirahe diinjek. Wong sing lagi sujud ngrasa, walat iki wong aku lagi cepak-cepake karo pangeran kok dijek sirahku. Diwalik oleh Allah. Sing orang sing nginjek malah mendapatkan maghfirah Allah, orang sing lagi sujud malah ditutup berarti dari Allah, ditutup kan merasa bahwa dia lebih mulia daripada yang nginjek. Padahal semua itu Allah yang menggerakkannya kan. Dia bisa sujud dia karena gerakan Allah. Kalau Allah nggak gerakan nggak bakal bisa sujud seperti itu. Ngerasa sujudnya merasa dekat. Terus wong sing nginjek merasa kualat iki aku diinjek sirahe wong lagi sujud. Jangan seperti itu kan. Kita kembalikan terhadap diri kita. Oh, berarti memang sujudku kurang itu. Makanya wong kowe pani. Kadang kan ada orang lewat ning ngarepe habis salat kita ngerasa ya ora, salat ngene adab pula ini. Padahal kita sendiri yang enggak punya adab ya ora. Bener enggak kita salat ning jalan ora? Wis ana tandane ora, kan harusnya kembalikan yang diri kita. Tapi kebanyakan ora, koyone dhewe mulia ya ora. Wong salat lewati ngarepe wis salate ora sah malah ya melirak-lirik ngerasa bener ya, enggak ada nilainya sama sekali di hadapan Allah. Makanya semua yang menggerakkan Allah. Di sini Allah Al-Ghaffar. Enggak usah kita merasa lebih baik dari orang, jangan sampai bahaya nanti. Jangan sampai kita enggak memberi maaf terhadap orang, jangan sampai kita merasa besar terhadap orang, ini bahaya. Allah kok sampai nutup dari kenikmatan kita ya wes, termasuk orang yang cilaka akhirnya kan. Subhanallah. Wa asyhadu lan naksani sapa ingsun. Pembukaannya akeh men ini. Wa asyhadu lan naksani sapa ingsun anna temen setune kelakuan. Anna sayyidana temen setune Gusti kita rupane Muhammad dan Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi. Iku abduhu kawulane Allah. Wa rasuluhu lan utusane Allah. Wa habibuhu lan kekasih Allah. Wa khaliluhu lan kekasih Allah, tegese kekasih Allah. Kanjeng Nabi Muhammad mau afdhalul makhlukina, kang dadi luweh utama-utamane makhluk. Al-mukarrami kang den mulyaake bil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an. Al-azizi kang mulya, al-mu'jizati kang ngapesake mungsuh. Al-mustamirrati kang tetep. Ala ta'aqibis sanine, ala ta'aqibis sinina. Ala ta'aqibis sinina ing atase gonta-gantine pira-pira taun. Nabi Muhammad ini afdhalul makhluki, lebih utama-utamane makhluk yang dimuliakan di dalam Al-Qur'an. Jadi jenengan yang ngerti wong sing paling apik sapa? Paling mulia, paling apik. Rasul adalah lebih dari itu. Jenengan pisah-pisah siapa? Nabi Adam, bisa Nabi siapa? Rasul lebih mulia daripada itu. Alhamdulillah kita menjadi umatnya.
nabi yang paling mulia ya. Jadi wis merupakan kita nggak minta wis jadi afdalul makhlukin. Jadi segala sesuatu yang indah, segala sesuatu yang bagus, segala sesuatu ini melebihi Rasul dari semua ini. Yang kita lihat semua Masya Allah. Kalau kita melihat kisah para wali, kita melihat kisah para orang-orang dahulu, kisah para wali, ini seperti itu. Lah Rasul seperti apa ya? Keindahannya, kemuliaannya, Masya Allah seperti apa? Sholat sampai berapa rakaat, Al-Quran satu hari berapa hataman. Lah Rasul seperti apa? Kemuliaannya lebih dari itu. Bahkan Al-Mukarrami bil Quran Al-Azizi Al-Mu'jizati, bahkan dimuliakan di dalam Al-Quran, selalu dimuliakan, dipuji-puji. Bahkan Allah pun dan para malaikat bersolawat terhadapnya di dalam Al-Quran. Al-Quran ini adalah merupakan al-mustamirroh, mukjizat untuk mengalahkan musuh, maksudnya untuk memberi petunjuk. Di sini bukan mengalahkan terus perang itu, untuk memberikan petunjuk. Jadi nek wong-wong sing senengane klene yo mustamirroh kene kok kaya-kaya Al-Quran ke jimat ya. Udah ada orang sing janjian kalau jalan pertama mondok Jawa Timur oleh Istanbul, walah kaya ini sektine pol ya. Oleh ijazah kode ngali oleh Istanbul oleh apa kae kaya keris ana Semare. Wes kaya ini paling sekti ya. Mulane mungkin kemudian oleh keris duwe gitu gampang oleh bojo. Dari orang tak rumah tuh lali ya. Kayaknya sekti pol, padahal ini semua memberikan petunjuk sebenarnya, bukan itu. Ala ta'aku bisinina. Jadi Al-Quran ini nggak akan hilang keistimewaannya sampai akhir zaman. Jadi meskipun ta'aku bisinin bergantian tahun sampai besok, sampai kiamat besok, ini masih kemuliaannya. Tetap mukjizat. Makanya semua mukjizat ini hilang kecuali mukjizatnya Rasul berupa Al-Quran. Wabis sunani lan kelawan piro-piro tahun sanah ini. Wabis sunani lan kelawan piro-piro tahun sanah. Al-Mustani roti kang madani atau kang madangake. Al-Mustani roti kang madangake lil mustatiri maring pira-pira wong kang lil mustatir lil mustarsidina lil mustarsidina maring pira-pira wong kang amrih pituduh lil mustarsidina maring pira-pira wong kang amrih pituduh al maksusi kang den tertentokake. Alhamdulillah. Bijawa mi'il kalami kelawan piro-piro tos kabehane piro-piro kalam. Utawa nek dimaknani burat ya bijawa mi'il kalami kelawan piro-piro kalam kang ngumpulake. Di sini kan itu. Jadi semua perkataan yang terkumpul. Bijawami il kalami kelawan piro-piro kalam kang ngumpulake mana sing penak ana. Wasama hatidin lan gampange agama. Shalawatullahi utawi piro-piro rahmat takzime Allah. Wasalami hilang keselamatane Allah. Iku alaihi muga tetep ing atase sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Wa ala sairin nabiyyin lan ing atase muga tetep ing atase
sekarine pira-pira nabi wal mursalina lan pira-pira utusan wa ali kullin lan keluargane saben-saben siji wasa iri solihin lan kekarine pira-pira wong kang saleh semua para utusan para nabi semua mudah-mudahan mendapatkan sholawat salamnya Allah dan juga orang-orang soleh termasuk kita. Amin. Amma ba'du anapun ing dalam sawise bismillah alhamdulillah. Pakot rawaina lan teman-teman ngriwayatake sapa ingsun. An Ali bin Abi Thalib saking Ali bin Abi Thalib. Wa Abdullah bin Mas'ud. Wa Mu'ad bin Jabal. Wa Abi Darda. Wa Ibnu Umar wa Ibnu Abbasin. Wa Anas bin Malik. Wa Abi Hurairah lan Abi Hurairah. Wa Abi Sa'idin Al-Khudri radhiyallahu muga-muga ngridoni sapa Allah taala anhum saking kabeh niku wau. Oleh ngridoni min turuki katsiratin min turuki saking pira-pira rawi. Dari beberapa riwayat turuk di sini aslinya ya maknanya jalan, tapi karena di sini makna murad rawi kasih rotin kang akeh biriwayatin kelawan piro-piro riwayat. Inilah jadi nopo balaghahnya lughat Arab ini. Biriwayatin kelawan piro-piro riwayat mutanawiatin kang werna-werna kang beda-beda. Mutanawiatin kang werna-werna. Anna Rasulullah temen satune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Iku kala ndika sapa Kanjeng Nabi, man utawi sapa wonge. Iku hafidho apal sapa man. Ala ummati ing atase umat ingsun. Apal arba'ina ing 40 apane hadisan. Apane hadisan hadise min amri diniha saking pira-pira perkarane agamane ummati. Perkarane agamane ummati. Jawabe mausul ba'asahu. Barang siapa yang apal ba'asahu mongko nangeake ing man. Ba'asahu mongko nangeake ing man sapa Allahu Gusti Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Fi zumratil fuqaha ing dalem golongane ahli fikih wal ulama ilan ulama. Barang siapa yang hafal hanya 40 ini 40 hadis ini sahih hafal, maka Allah akan membangunkan besok harus ditangekake oleh Allah bersamaan dengan golongannya wong kang ahli fikih, golongannya para ulama. Jadi surga itu ana tingkat-tingkatane, tingkatan paling dhuwur tingkatannya para rasul, tingkatannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paling tinggi. Makanya karena itu paling tinggi mulane nika sing napa teng hadis kan an-naim niku surga indah karena ada Nabi Muhammad. Ya. Karena apa? Di situ sebenarnya tingkatan paling tinggi kan Nabi dengan Allah.
Jadi zatnya Allah itulah keindahan sing tiada tara. Paling indah. Nah di situ paling dekat adalah Nabi Muhammad. Makanya paling tinggi di situ. Nah nanti akan bersamaan para nabi yaitu sahabat, tabi'in. Nah ini para fuqaha, para ulama. Nah ini orang yang hafal 40 hadis ini akan dibangunkan besok bersertaan dengan orang-orang fuqaha, bersertaan dengan para ulama. Apal ya ora apal tok, maksudnya apal-apal tok. Kamalke. Quran sok glondong pirang-pirang sing apal, tapi sing kesasar akeh ora. Jadi kaya sing ngapalke Quran iki malah bukan orang dari kita ora, banyak sekali. Orang menghafalkan Quran tujuannya bukan karena Al-Qur'annya itu, karena memang untuk ngapesake, malah untuk nopo niku nyesatke terhadap orang. Dihafal tapi mengamalkan ini kan, karena ini semua nanti kunci dari ibadah ini ada di sini nanti kan dalam hadis ini. Jadi bukan hanya ahli dalam hadis tapi juga ahli fikih Imam Nawawi. Jadi pinter dalam fikihnya juga dalam hadisnya. Jadi biasanya apale was awal-awal apalan munes pertengahan seri ya. Alasannya hadisnya dawa-dawa ya. Latihan. Ya guys biasa model santri zaman akhir zaman now dia ngono sedurunge mlebu wis apal ya. Nek saiki ora apale nek arep mlebu ngapalna dadak. Lebare kelalen wis wajar. Pengalaman ya. Saring ngapalna ora karo benar-benar meminta terhadap Allah karo udut mending. Sing ngonconi wis nafsu dhisik setan. Moga kita berusaha benar-benar supaya segala sesuatu yang kita lakukan ini enggak sia-sia. Jadi dari sedikit sekolah awal, dari permulaan ini kita belajarnya terus. Ojo sing wingi wis dol, iki dol meneh wis. Nanti ya selamanya akan seperti itu. Jadi sekolah sidi kita bareng-bareng. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam riwayat kang meneh. Ba'asahullahu faqihan aliman. Ba'asahu tailafat ba'asahu nangeake ing man. Sapa Allah Gusti Allah faqihan ale dadi ahli fikih. Aliman tur kang alim. Jadi sebagian riwayat bukan bersamaan dengan orang-orang fikih dan alim, para ulama itu bukan, bahkan menjadi orang sing ahli fikih dan alim. Kok apal hadis 40 ini kok benar-benar dipraktekke besok tangis kok kubur. Wong alim. Bukan hanya orang seperti kita yang apal ini kok alim, bahkan ahli fikih. Yo masya Allah ya balesane. Ya pantas 1 sholawat 10 sholawat ya balasannya Allah. Nah ini 40 balasannya jadi wong ahli hadis, jadi wong ahli fikih. Balasannya hanya apal 40 wis dadi ahli fikih. Ora kok ahli fikih tok alim bahkan. Wa fi riwayatin lan ing dalam riwayat kang meneh. Wa fi riwayat Abi Darda lan ing dalam riwayat Abi Darda. Wa kuntu lahu dawuh Abi Darda wa kuntu lahu. Wa kuntu lan utawi ingsun lahu kedue man. Yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Iku syafi'an wong kang nulungi. Wa syahidan lan wong kang nekseni. Bahkan bisa mensyafaati, bisa mensaksikan, mensyafaati terhadap teman-teman, saudara-saudara, terhadap keluarga. Wa fi riwayat Ibnu Mas'ud lan ing dalam riwayat Ibnu Mas'ud
Kila utawi dawuh kila lahu iku tetep kedue man apa udkhul manjinga sira min ayyi abwabil jannati saking endi-endine pira-pira lawange swarga. Udkhul manjinga sira min ayyi abwabil jannati saking endi-endine pira-pira lawange swarga. Sikta kang karep sapa sira. Monggo badhe masuk dari mana, sisi mana, dari pintu yang mana itu dipersilahkan. Wa fi riwayati Ibnu Umar lan ing dalam riwayat Ibnu Umar. Jadi ini semua berdasarkan dari dalail. Inilah keutamaannya bermadhab dari riwayat-riwayat. Kutiba utawi dawuh kutiba fi zumratil ulama'i. Kutiba dan tulis sapa man fi zumratil ulama'i ing dalam golongane ulama. Wa khusyira lan den kumpulake sapa man fi zumrati syuhada ing dalam golongane wong kang mati syahid. Akan dikumpulkan menjadi golongan orang ulama dan menjadi golongannya orang-orang yang mati syahid. Wattafaqalan sepakat sapa al-khufad. Sapa al-khufadu pira-pira wong kang apal hadis. Ala annahu ing atase temen setune hadis iku hadisun. Hadis dhaifun kang dhaif. Wa ing kasurat senajan akeh apa turukuhu rawine hadis. Waqat sonnafalan teman-teman nganggit sapa al ulama radhiyallahu anhu. Radhiyallahu ta'ala anhum. Radhiya muga-muga ridhoni sapa Allah anhum saking ulama. Fi hadal babi ing dalam iki bab ma ing perkara la yuksi kang ora bisa den itung. La yuksi kang ora bisa den itung apa ma minal musannafati saking pira-pira kitab kang den karang. Minal musannafati saking pira-pira kitab kang den karang. Fa awwaluman napa sing nganggo maksud niku gendhi ngagem la'allahu man karena di sini mane man sing akal jadi nganggo man ngakal meskipun ma ini bisa untuk akil wa ghairi tapi nek man sing ini kan hanya untuk akal. Nek ma iki isih wa awaluman lan utawi kawitane wong alim tuhu kang weruh sapa ingsun ing man sannafa hale ngarang sapa man fihi ing dalem hadal bab iku Abdullah bin Al-Mubarak summa Muhammad bin Aslam At-Tusiyil Al-Alimi Ar-Rabbani Summal Hasan bin Sufyan An-Nasai wa Abu Bakar Al-Ajri wa Abu Bakar Muhammad bin Ibrahim Al-Asbihani wa Daraqutni wal Hakim wa Abi Nu'aim wa Abu Abdurrahman As-Sulami wa Abu Sa'id Al-Malayani wa Abu Usman As-Sabuni wa Abdullah bin Muhammad Al-Ansari wa Abu Bakar Al-Baihaqi wa qala ikulan pira-pira makhluk layah suna kang ora kaitung sapa khalaik
minal mutaqaddimina saking ulama kang dingin-dingin kabeh wal mutaakhirina lan ulama kang padha akhir. Waqat istakhartu lan teman-teman amrih bagus sapa ingsun Allah ing Gusti Allah fi jami arba'ina ing ngumpulake 40 apane hadisan hadise fi jami arba'ina ing ngumpulake 40 apane hadisan hadise iktidaan krana manut biha ulail a'immah kelawan iki pira-pira imam biha ulail a'immati kelawan iki pira-pira imam al a'lami pira-pira kang alim wa hufadil islami lan pira-pira wong kang apal hadis. Waqat ittafaqa lan teman-teman sepakat sapa al ulama ala jawazil amali ing atase wenange nglakoni bil hadisi kelawan hadis ad-dhaifi kang apes fi fadailil a'mali ing dalem nerangake pira-pira utamane pira-pira amal wa ma'ahada lan sertane mengkono-mengkono ittifaq niku waqat ittafaqa falaisa mongko ora ana apa i'timadi tetanggenan ingsun ora ana iku ala hadal hadis ing atase iki hadis bal ala qaulihi sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli alaihi balik ing atase pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli alaihi oleh ngendika fil ahadis ing pira-pira hadis as-sahihati kang sahih rupane liyuballigha asyahid liyuballigha becik nekaake sapa asyahidu wong kang hadir mingkum saking sira kabeh al-ghaibu al-ghaibah ing wong kang ora hadir wa qaulihi lan pengendikane Allah wa qaulihi lan pengendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh ngendika nasarallahu nasara mugi-mugi nulungi sapa Allah Gusti Allah imra'an ing awa-awaan sami'a kang midanget sapa imra'an maqalati ing dawuh ingsun fawa'aha mongko madai menerima fawa'aha mongko madai sapa imra'at itu ing maqalati padahal mongko nekaake sapa man ing maqalati kama sami aha kaya oleh ngrumuake sapa man ing maqalati summa minal ulama'i mongko iku saking pira-pira ulama min jami'ai utawi sakabehane al arba'ina ing ngumpulake min jami'ai saking ngumpulake al arba'ina ing 40 ini oh niki maneh man mausul mon iku minal ulama saking pira-pira ulama man utawi wong jamaah kang ngumpulake sapa man al arba'ina ing 40 man utawi wong jamaah kang ngumpulake sapa man ngumpulake al arba'ina ing 40 fi usuluddin ing dalem mertelaake agama wa ba'duhum lan utai sebagiane ulama fil furu'i ing dalem cabaan
fil furungi ing dalam furuk cabang-cabangan, wa ba'duhum lan utai sebagane ulama iku fil jihad ing dalam jihad, wa ba'duhum lan utai sebagane ulama iku fil zuhud ing dalam zuhud topo dunya, iku fil zuhud ing dalam zuhud topo dunya, wa ba'duhum utai sebagane ulama iku fil adab ing dalam adab tata krama, wa ba'duhum lan utai sebagane ulama iku fil khutubi ing dalam pira-pira khutbah pitutur, wa kulluha utai sekabane usuluddin ilah iku maqasidus sholihah, iku maqasidun pira-pira sejo sholihatun kang bagus. Jadi kebagusan ini enggak usah dengan ijazah-ijazahan, enggak usah dengan, tapi nek posisi sanad ilmu ini harus kan. Maksudnya di sini, wah kowe ngajine sanate sapa ngono. Kowe nglakoni kaya ngono paapikan wis nganu urung, wis dijajahke wis gurune urung. Maksudnya di sini segala kebagusan maka kasihlah terhadap orang yang tidak hadir. Bagi orang yang hadir yang tahu, kasihlah bagi orang yang tidak tahu. Lah iki lho. Nang kono menjadikan sanad. Jadi memang al-arba'in ini nek kula mbiyen ya ana sertifikate kaya seolah-olah. Jadi nek lulusan ngaji rampung arba'in ini setelah sanate ana saka Mbah Yai terus sampai Mbah Nawawi terus sampai Rasulullah iki ada sanatnya. Berarti memang ana sanate. Makane kaya-kaya nek biyen kan kaya-kaya dijajahke, nek urung dijajahi aja mulang. Ngono kan ora kena, enggak seperti itu. Maksudnya ya tetap kita harus sampaikan terhadap orang yang nggak tahu, sampaikan terhadap orang yang nggak hadir, sampaikan, suruh mengamalkan orang yang nggak tahu ya. Makanya nggak harus dengan kita harus ijazah, nggak harus dengan ini, nggak harus. Jadi kebagusan memang Rasul tujuannya menyampaikan kebagusan, maka kita ya harus menyampaikan kebagusan, bukan harus nggak harus dengan apa nek cara mbiyen kudu wis ana sanate ijazahe. Maksudnya sanad di sini adalah sanad ilmu. Kita menyampaikan karena kita sudah ada sanad dari guru ya ora. Wa kullu halan utais kabane usuluddin ilah niku maqasidun sholihah. Radhiya muga-muga ridani sapa Allah angqasidiha saking pira-pira wong kang nejo ing maqasid ing tujuan sejo. Bagi orang yang memang menghendaki terhadap tujuannya maka ya akan mendapatkannya. Wa qad ra'aitu lan teman-teman nekotake bagus sapa ingsun. Jamaah ing ngumpulake arba'ina ing 40. Ahamma ing perkara kang luwih penting. Min hadza kulli. Min hadza saking iki usuluddin. Kullihi ya sakabehane hadza. Wahya utawi ahadits iku arba'una 40 apane hadisan hadise. Mustamilatun kang mengku ala jami idzalika ing atase sakabehane mungkon usuluddin. Wa kullu hadisin lan utawi saben-saben hadis minha saking arba'in iku qaidatun qaidah azimatun kang agung, merupakan qaidah, merupakan pegangan min qawaidid saking pira-pira qaidah agama. Qad wasafahu teman-teman nyifati ing maqasid sapa al ulama'u pira-pira ulama bi anna madarul islami iku alaihi lawan temen satuhune nggon ubengane Islam iku alaihi tetep ing atase maqasid au huwa utawi maqasid iku nisful Islam sepagiane utawa separone Islam. Tujuan
seja dari kebagusan, ini termasuk nisful Islam. Ausulu suhu tai sepertigane Islam. Anah wadhalika utawa sebagiane utawa sepadane mengkono-mengkono bi anna madarul Islam. Sumal tazama mengkonulin netepno sapa sira fi hadhihi ing dalem iki fi hadhil arba'ina ing dalem iki 40 antakuna yen to ana apa hadhil arba'in ana iku sahihatun kang sahih wa mu'azzimu halan utawi akeh-akeh arba'in iku hadhil arba'in iku fi sahihil Bukhari wa Muslim ing dalem kitab sahih Imam loro Bukhari Muslim fi sahihil Bukhari Muslim asline fi sahihaini ing dalem kitab sahih lorone Imam Bukhari Muslim tasniyah jadi nune kan sebagai alamat rofa makanya ketika digandengke ya dibuang wadkur lan nutur sapa ingsun ha ing arba'in iku arba'in mahdhufatan hale dan buang mahdhufatal asanidi hale dan buang pira-pira sanate liusahila supaya gampang apa hifdzuha ngapalake ing arba'in wis sanat-sanate wis dibuangi jadi dijupuk pokok-pokok itu tujuannya supaya memudahkan untuk menghafalnya waya umulan sumrambah apa al intifa'u alam manfaat biha kelawan hadhil arba'in itu insya'a lamun ngersakake sapa Allah Gusti Allah taala summa itu ba'uha mongko nuli menut bureni ingsun ing hadhil arba'in bibabin kelawan bab fi dibti khafiyil fadhiha fi dibti khafiyil al fadhiha ing dalam planggere samare pira-pira lafate hadhil arba'in ing dalam planggeri samare pira-pira lafate hadhil arba'in fi dibti khafiyil fadhiha ing dalam planggeri samare pira-pira lafate arba'in hadhil arba'in wayam bagilan sayubya likulli raghibin kedue saben-saben wong kang demen fil akhirat ing dalam akhirat apa ayya rifa yen to ngawerwi sapa kullu rahib apa ayya rifa yen to ngawerwi sapa kullu rahib sapa rahib hadhihi ing iki hadhil ahadits ing iki pira-pira hadis bagi orang yang menghendaki mencintai mengharapkan akhirat bagi orang yang mengharapkan akhirat pasti akan suka pasti akan mau terhadap 40 hadis ini mengamalkan 40 hadis ini 5 krana perkara istamalat kang mengku apa hadhil arba'in to hadis niku sami hadis ya isine hadhil arba'in hadis 40 alaihi ngatasé mak minal muhimmati saking pira-pira perkara kang penting waktu ti lan mengku apa hadhil arba'in itu
alaihi ngatasé ma utawa ahadis alaihi ngatasé ma mengku apa ahadis utawa hadil arba'in alaihi ngatasé ma minat tambih saking ngelingake ala jami'i taati ngatasé sakabehane taat wadhalika utai mengkono-mengkono ma istamalat niku iku dhahara pertelo liman keduwe wong tadabbarahu kang angen-angen sapa man ing dzalik walallahu lan iku tetep ing atase Allah i'timadi utawi tetanggenan ingsun i'timadi utawi tetanggenan ingsun wa ilaihi lan iku tetep ing atase Allah tafwidi utawi pasrah sapa ingsun wastinadi lan amrih sandaran sapa ingsun wastinadi lan amrih sandaran sapa ingsun walahulan iku tetep ing atase Allah alhamdu utawi sakabehane puji wan nikmatulan nikmat puji hubungannya dengan kenikmatan wabihilan iku kelawan Allah at-taufiqu utawi pitulung wal ismatu lan pangreksa pertolongan penjagaan ini semua dari Allah. Al hadisul awal wallahu a'lam. Semuanya 5 menit. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabat lana fi dinina ma'alil mudriyun sabadakar Rabbi wafiqna wafiqhum lima tardadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil qula halalan daima wa akhila jaqiya ulama naqdha bil khairi wa nuqfa kula syar Rabbana wa aslilana kula syu'un wa aqira birida min qal'uyun waqdi anna Rabbana kula tuyun qabla an tatiyana rusulul manun wa akhbir wasdur anta akraman sadar wa salatu wa idaqsal mustafa manilal haqi da'ana wal wafa bi kitabin bilin nasi syifa wa ala alihi rami surafa wa ala sabi masabil ghurar Allahumma dina bihudak wa ja'alna mimman syari'u fi ridak wa la dualina wa lian siwak wa la taj'alna mimman alafa amraka wa asak hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana Wah? Gimana? Ben, yuk. Kalau nyambi. Apa Mbah? Struktur Pak. Struktur. Aja nyogor Senin karo Kamis tok. Ya, Senin karo Kamis.